Aku ya spontan ngimbangi kowe to nu. Tak kira kowe iki krasa penak tenan. Meneh apa piye? Mumpung Mbak Yu muga ono. Cangkemmu ikang, Kang. Ngene iki kadung wirang wis ora dikira tenanan. Oh. Wis ora selingkuh dikira selingkuh tenan. Lah iya to, Kang. Karuan selingkuh tenanan iso ngrasakne. Wow. Apa yo ngono to, Kang? Karuan gersisan. Oh. Pucuk dicinta ulam pun tiba. Yo ayo. Pak. Guyon-guyon, Kang. Ngono ya dikira tenanan. Oh. Kowe iki aja deg-deg iki wong anu. Katung kaceren ditinggal Mbak Yumu minggat. Kaceren yo cepet nelawang to sosorno banyak kono to, Kang.